Kula Mas Yuli. Donga ya Mas, Injih. kagem mbak nganten Mas nganten bejo donya akhirat. Amin. Ayam-ayam tentrem. Amin. Sakinah mawaddah warohmah. Amin. Penuh berkah barokah Gusti berkahi limpahan rezeki ingkang halal berkah Amin ya rabbal barokah. alamin. Enggal pinaringan momongan ya Mas. Ingkang Nek lanang ya lanang sholih. tenan, nek wedok ya wedok tenan ya Mas. Ojo lanang mimbo-mimbo Lah iya wedok, ta. wedok mimbo-mimbo lanang. Usum saiki ngono ki Ya Mas. menggono. Mbak Olive, Nggih. niki raosi kok kirang gayeng nek namung sekalian kula kalian panjenengan. Oh, ngoten. Kula jumenengaken setunggal Mali Widowati. Nggih. Kersane gayeng jumbuh nyang swasana. Jengkaripun Mbak Desi, Mbak Katur sumangga angges tredi kula. Niki pokoknya kagem para tamu niki lak saking besan to. Saking kadang besan nggih. Nggih, pokoke saking besan wilujeng mesani kula. Kalih kula. Kalih niki adik kula saking Boyolali. Boyolali. Ning niki pun kula pecat niki. Lah napa lho, Mbak? Kowe pindah Magelang kok kowe duraka lho kowe. Ya ora apa-apa to. Aku Naturalisasi golek ting nggih. Magelang. Ning aku kowe padha gur ning Boyolali wae ora Iki pindah-pindah. kok tak goleke kos-kosan Magelang. Nggih, antara libur ya Mas. Injih. Niki nderek dadi warna kalian rombonganipun Prasto Laras. Nggih. Ingkang bagus-bagus, ganteng-ganteng. Nggih, pokoke kula nderek dadi warna. Nggih. Ayo Mbak Desi, Mbak Olive, Nggih. niki sinambi miyak sepining swasana caos panglipur ugi pikantuk sasmita. Pripun? Para kadanganem juru ladi kakung Miwa Putri kadanganem kepareng minggah wonten ing sasana paregian satemah badhe mundhut gambar kalian Risang Atmojo temanten Sarimbit. Injih, kunjuk dumateng para juru ladi kadanganem sinambi caos panglipur ugi kepareng minggah wonten ing paregian kepareng mundhut foto sekalian pinakanten Sarimbit nuwun injih. Kados mekaten. Menika nggih mboten kata lumpen derek mangayu bagya ya Injih. Mas. Derek dedonga kagem Mas Injih. Yuli Prastyo kalian garwa. Mugi tansah dados keluarga ingkang ayem-ayem tentrem. Amin ya rabbal Langgeng alamin. dumugi puputing yuswa. Amin. Mugi-mugi mbake kindang meteng lek. Amin amin. Dasdes. Nek kula dongane namung simpel Iya. kangge Mas Yuli Prastyo kalian Mbak Irna Wulandari. Dongamu piye Mas? Wis deling-eling sing tenanan ya Mas Pras. Deling-eling sing tenanan iki donga jan donga inti tenan iki wis aku Mas. Wis intine aja kaya aku ngono wae ya. Cukup sepisan ora dibolan baleni. Sepisan dadi ora kena dibolan baleni ngono ya Mas. Nah, cekak sik. aos. Lah jenengan ki wis ping pira? Hmm? Wis ping pira? Malah guyu. Oh, niki duda to? Diulang lah sampean iki gur sakmono nek yo duda. Lho, Sakmono. asakne niki ketoke. Renas, Piye piye. Digandeng. Gur sak terus maksudnya nek yo boros men jenengan ki. Lah ya. Lho, nek wong ki aja disawang saka dedeg piadege nanging kadeg dayane. Lah yo kuwi sing dipertanyakan ki kuwi kok boros Wah. men kok jeneng tekan popet. Najan to cilik ning landhep lho iki lho, Mbak. Aku ora percaya, ndelok sik. Lho, Kae dudono. nong guri wae nong guri. Alah, iki tanggane jenengan tolakan goren. Nggih tangga. Tanggane to niki. Oh, yo Alah, gur tangga wae kok. Mula ngerti kabeh. Mulai nek dongake nganten simpel. Oh, alah kok. Ora semak neko-neko ngene-ngene ngono-ngono. Ayo mugi-mugi nyang sakniki pun ndek bojo. Alhamdulillah sampun malih. Oh sampun ya. Berkah barokah ya Mas. Amin. Pokoknya ayam tentrem. Amin ya Pun rabbal terakhir ya, alamin. ora Iya, usah boros-boros. terakhir. Nggih. Non. Oh bojone telu. Bojone telu Pak, masyaallah. Mas. Iki sajake iki mbah iki. Oh lah kok jane ra. Sing resmi telu, sing ora resmi mbah ngono jare. Lho, ayo kaya mengkono kuwi panjenengan. Niki diaturi langgan. Injih. Nggih. Diaturi apa? Ngagem bawa mboten, jenengan bawa riye. Injih. Belok 5 mawon Mas, sing gampil Mas. Kowe nak ngrangkel tak pupuh ning kene lho Mas. Ayo. Nah, ya. Aduh wong ayu pepujan ning ati
Pandang asmara. Cerai wong ngene iki. Ngene iki terus dadi pucet. Aku kemringet Bawa iki ya sing digandrung iki madhep rono apa madhep rene? Madhep Aku kemringet nyamar nek kepengin meneh. Mesaki tenan lho. Ya Allah Mas kok panas men lambimu. pucet ngono. Coba medun kono ke, Mbak. Ngapa? Sing rada adem. Ngono. Aku nek cerak karo wong ayu-ayu ngene iki jan penyakitku cok kumat sih. Alah penyakitnya ya gur kuwi wis. Kencing manis. Apa to awakku dhewe aduh dewa jawataka awala sana mring wak mami dipun rasaken monggo. Lho, kok ngakon? Loh, Jenengan sing apa gandrung ki ora siji loro gandrung ginandrung ki cepet dadine. ngono. Lah nek meng siji yo ngrucut karo ngrucut wae anane kok. Besok kapan ketekan jejer lan wong bagus. Aja kuwatir Dimas, aku bakal ana ing sandingmu wiwit ing donya ngantos ing kono kae. Anak pret ya paling ning awan iki tok nek sandingan ya. Oh, aku seneng di bojone aku nek kok bengi melu sandingan sampeyan. Gandrung, Mbak. Umpama nira nah kodho terus Mas tanapa prau sasat lan den patri Nah, rasane piye Cengkuke digandrung Mbak Rita? jan miroso. Mas Dalang cengkuke jan miroso tenan iki. Lah kuwi kulino gandrung kok. Iya, toh. Tekan jero rasane. Merinding aku, Mbak. apa ya Halo. Mas ya Allah Merinding kabeh. Ala sing merinding kono apa ngendi? Engko nek gak ora tangane sing merinding. Halo apane nek ora Lah tangan? lah apa sikile apa? iki kok rambutmu ki terus napa lho Mas Ya kuwi aku nek dirubung wong ayu-ayu pancen cok kemringet ngene iki. Nggih. kene tak lapi Mas Ora apa-apa. Dia mapan iki lho Yan. ngidam sari ayo sing lebokke sapa Mas Kula biasane sing nglebokke cok sing wedok. oh ya mapan ya mangga
kersa. Alah jenengan Dek. Pak, jenengan tesih sami ngantuk to niki doan. Meng ngantuk mangsare rumiyin. Mangke nek perlu hul kula ngungokake. Nggih. Mungkin Kesake lho. juga. Apa Pak? Apa Mbak? Oh, tadi nono piye juran telu lah nini. Ayo alah. Mbak Rita ki jan wasis. Injih matur suwun.